Kula Werkudara satriya ngaloka mboten bakal kasur mungsuh Ndara Werkudara wong gagah lawan sentosa dasar satriya gagah luwih ampuh sapa-sapa Ndara Werkudara satriya Ndara kula Ndara Werkudara Ndara penak banget matamu iki. Kene iki Ndara Werkudara iki biyen ngono kuwi. Nek muni anu Kantaka mesti cedhakku mesti Petruk kowe nembang. Wah, dhek seneng banget terus grigah. Ning ngono kuwi lek mlaku. Ayo Tru aku dinyanyake gah. Ayo Tru. Ya Tru nyanyake. Ya enggak mau. Aku nyanyake Tru. Nyanyake ra. Oh, gong, tak nyanyake. Gong, tak ajarke. Iya jebol sak gegem tenan. Ya wis. Wah nekat banget ya kowe ora. Nong apa ya? Aku dikanane kuwi. Ora usah, tak ajar ora. Petruk iki nekat e. Iki dagelan Patet Songo bareng dienggo paten. Wis ben. Ora ngono ndak idene ora ono. Ayo ta, Tru. Ayo. Ya. Ngatos-atos lho, Den. Iki mau do nanggap apa iki, Mas? Do nanggap cangkem kula. Tak kira nek kesenian tenan. Kekukuk sak dulita mel sinuwun Ndarawati sarawuh ndika kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha mung kepareng aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Semar. Nggih kula tampi. Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun. Yo Kakang Semar. Slamet tekaku nering Sambikala. Tansah pinaningkaning kawidadan. Aku ngaturake pudyastawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih. Kula tampi karya bombong raos sing manah kula. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu Ndarawati. Yayi dawah sami-sami. Sawetawis Yayi lenggah wonten ing Karang Kadempel. Inggih kasinggihan mekaten. Mboten cecala ingkang langrumiyin kaliyan Ingkang Ngraka ing Ndarawati. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula nuwun sampun boten kirang prayogi. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yayi. Dawa sami-sami kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing Ngraka ing Mandura mugi katur. Kula tampian dadosaken suka marwata suta. Raos sing manahipun ingkang rayi ing Ngamarta. Wah. Kresna kakangku aku ngaturke bektiku katur. Ya Werkudara ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Baladewa. Aku ngaturake basaku katura.
Yo, Werkudara tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Yo. Arjuna tak tampa pangestuku Tampanana, Janaka tak tampa pangestuku Tampanana. Nun kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun Mandura, sinuwun Darawati, Nala Garing tak tampa. Iya, Nala Garing tak tampa pangestuku Tampanana. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih sinuwun Darawati, sinuwun Mandura. Iya, Petruk tak tampa pangestuku Tampanana, Petruk. Yo, Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kuwi ngopo Igong tenguk nang kono kuwi? Kuwi iki jane nggone Ndara Janaka. Nek sinuwun Ndarawati iki wangune jejer karo Ndara Janaka. Waspadakna Petruk. Iki Raden jangan nangka. Janaka kok jangan nangka ora. Bagong ayo mikir. Wah, ngreget-ngregeti sesawangan. Alah menganggon kene sedeloke kok ora entuk. Ha sinuwun Ndarawati tak jejeri meneng bae kok. Nggih Gus nggih. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Wilujeng pangestuku Tampanana nune nggih. Ndara Baladewa wilujeng Den. Yo Bagong slamet pangestuku Tampanana. Nune nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Jawi nika bungkusan apa? Lho. Aku ora nggawa apa-apa Bagong. Wo ya dutheke sampean. Wis toko mlebu. Nggih pangestune kula niku wong cekat-ceket e. Kudu dheke barang tak gawa nek kula niku karang semangat kok. Siap ngoten niku wis beres. Yo Bagong ya ora apa-apa tak ijolane. Nggih. Sinuwun. Enten apa? Kakang Semar sepisan tilik marang karjaning Kakang Nayantaka saputra ana ing Karang Kadempel. Sejatine aku kepengin nanjihake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Dene wis sawetara wektu ninggal marang negara Ngamarta kuwi karepe kepiye kersane Kyai Aji. Aku ora ditareni babar pisan. Mula nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ana ing negara Ndarawati tumuli tak kanthi sowan ning Praja Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung. Mongko ujaring aturing para nayaka lan punggawa yen to Pandhawa lenggah ana ing Karang Kadempel. Pancen sampun wonten sabta ari kelungguhan menika ndara-ndara kula Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niatipun mboten sanes kejawi namung kepengin caket kalian para kawula jaragan ndara-ndara kula Pandhawa menika nggadahi niat mbangun Ngamarta. Monggo bangun Ngamarta ya lair ya batin ya wewangunaning praja supaya wimbuh gesanging para kawula kebak ing kanikmatan ing winastan wewangunaning lair menika boten sanes gesang rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane menika wewangunaning batin. Kakang Semar mengkono. Kula nggih mboten ngerti. Lah kok sing dituju kok Semar. Monggo kula niki derajate ngaceplik kula niku namung Panakawan. Ewadene nek ndara-ndara kula Pandhawa pun percaya kali Semar, kula ya ora bakal selak. Jernyatane kula niku wis dituwake. Wong tuwa niku ana jarwa dosake metu-metu wis nggawa. Nek disambati ya kudu tanggung jawab. Mula Pandhawa nggene ajeng miwiti ambangun negari Ngamarta menika nuwun sewu lho Den, mboten nami kula nilar dhateng sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ning gandeng Semar sing pun dipasrahi, nggih. Ajeng kula leksanani supaya napa sing dijangka dening pepunden kula Pandhawa sageta kasembadan niku karep kula. Iya, Kakang Semar. Yen to pancen kaya mengkono, aku ora bakal nedya ngebot-boti kalawan kekarepaning kadang-kadangku para Pandhawa, malah yen perlu Kresna nedya mbebantu marang kadang-kadangku para Pandhawa Kyai Semar. Niku wajib. Merga sampeyan niku suwing para Pandhawa. Sampeyan niku ngibarate kaya dene kusir Pandhawa menika kreta lan jarane. Kreta lan jaran menika isane mlaku ya merga kinusiran dening Nata Ndarawati. Kreta lan jaran duwe niat dandan tumraping negari Ngamarta. Nek sampeyan ora cawe-cawe perkara niki,
malah sampean sing kula luputke. Lah niki malah kula entuk kanca, kula entuk ruang. Mboten ming Semar sing kudu tanggung jawab bab kasembadanan lan botenipun Pandhawa mbangun negara Ngamarta ning klebu panjenengan ya duwe kewajiban gawe cara pripun carane Ngamarta nika kasembadanipun bangun dening ndara-ndara kula Pandhawa. Ngemuti Pandhawa pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprasta sinuwun Ngamarta nembe sawetawis lenggah dampar. Ning kaindhakaning Ngamarta sampun wuwuh matikel-tikel. Ha inggih bab wewangunaning praja, wewangunaning kutha goro, wewangunan wonten ing Karang Pradesan minggahing wonten Parden sedaya dipun sawang ketingal anggenipun menjila tinimbang ingkang sampun Kakang Semariya. Mula bab niki ampun disangga entreng sinuwun. Kula wis matur bola-bali kalih sinuwun Ngamarta. Napa-napa niku nek digayuh wong niku nek duwe gegayuhan mongko gegayuhane niku becik, gegayuhane niku apik. Niku adat saben Gusti maringake pacoban. Niku wis mesti mung gumantung titahe sing duwe gegayuhan niku wau. Iso ngrampungi pacoban menapa mboten. Nek saged nggih kanugrahane bakal tinampa, ning nek ora ya kanugrahan menika bakal loncat. Mongko pacoban menika werni-werni wonten ingkang magepokan kalian derajat pangkat, wonten magepokan kalian bondo donya, wonten ingkang magepokan kalian kulawarga, wonten ingkang magepokan kalian katresnan. Yo. Mongko abot dhewe pacoban iku nek wis magepokan karo siji mekutha, loro bondo, telu katresnan. Wah, niku ora saben wong iso ngrampungi. Ya ming jalma pinilih sing saged ngrampungi pacoban menika kala wau. Mula nek nganti mangke Pandhawa pun ajeng miwiti bangun negari Ngamarta, kula percaya, kula pitados pacobane enggal nyaketi, pacobane enggal nyeraki dhateng para Pandhawa. Nggih ming mangke Pandhawa niku iso ngrampungke pacoban menapa mboten. Nek iso lembangun Ngamarta bakale rancak niring sambikala, dene ora nggih sesuk meneh dijangka tegese dina niki gagar wigar tenantuk karya sinuwun. Dewang Sumono mangadluwe ana sasmintaning sun jagat wasesaning Ubatara Paman Harya Senguni. Ayo ndadekake gugup pangrira si paman manira wiji wonten ngajengan manira Paman Patih Harya Senguni. Kawula nun nggih anak Prabu. Sangkalangkung Gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun Paduka anak Prabu Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun kumite racaruk maras. Nanging saremonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika Paduka anak Prabu Ngastina. Kawula nun kawula nuninggih Paman Losa Jenar nggih kadiparan hangger si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina. Paman Losa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu menawi Paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguciwani. Para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Medhahipun para abdi perjurit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka boten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu. Ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir. Kawula nun kawula nuwun pagaran ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakna anggene paman ngadhep ngarsaning manira. Paman Losa Jenar kawula nun sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdi kepatihan nggih anak Prabu Bapa Nembandurna Bapa ing saka lima sawetawis rawujeng andika Bapa katuran karaharjan arawipun Bapa Durna wonten mendhapi ageng
negari Ngastina Bapa Panembahan Durna. Astaka swala sila berdaba, swala gimbal, semorante hawela. Kawula nuwun inggih Nger, anak Prabu. Tansah pinaringaning kawidatan ring sambikala sawanipun ing Mbah Ping Sukalima manggya widodone skala sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung marang ingkang Bapa ngaturaken pudhi astawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Nger, anak Prabu Duryudana. Sampun lo tambah karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Panembahan Durna. Oh inggih. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Mbah Ping Sukalima. Dinten sak mangke menika Nger wonten ing Datulaya Praja Ngastina. Kakang Prabu Karna kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu ngawungga. Kawula nun nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Raka ing ngawungga. Namung parenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula cancang pucahing weni dumawahing wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu ngawungga. Kawula nun nggih. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Raka ngawungga wonten ing Datulaya Praja Ngastina dinten sak mangke menika Yayi. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno nggone kadung ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Oh lho Diwaji semban kula. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis tak tampa siya diatur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring sagung kang padha gantung sipo. Kawula nun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Lan aja nganti ana ing padha saur manuk. Jeneng Wanira Nadya babarake wigatining pasewakan. Lho. Menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu badhe kula sendikani Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Ngastina. Paman Harya Bapa Durna tuwin Koko Prabu Karna ing ngawungga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuh paduka wonten negari Ngastina. Bapa Durna, paman Plasa Jenar. Mboten lega raos sing manahipun ingkang putra Ngastina. Menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng angluberaken samudra pangaksami anggen kula wantun hambuyungi saha hamiji rawuhipun para sepuh wonten madyaning Datulaya. Monggo menika sanes dinten pasewakan paman Plasa Jenar Bapa Durna tuwin Koko Prabu Karna ing ngawungga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula ngemuti bilih gesangipun ing ngabdi kepatihan menika nguyup sandhap padha paduka. Mila sampun malih katimbalan ing wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang bapa namung sendika ndederek kersa paduka anak Prabu Ngastina. Namung mugi andadosna ing kamuningan radi kaget raos sing manahipun ingkang bapa dene dinten sak mangke sanes dinten pasewakan tumunten jengandika ngawontenaken pasewakan pepanggihanipun para sepuh wonten paridamel menapa nggih kepareng kula cemadhong dawuh nadyan ingkang bapa ing Sukalima semanten ugi nggih kados kula jangkah-jangkah enggal prapta ingkang kajangka wonten ing Datulaya Praja Ngastina. Wigatosipun namung enggal kula menika mangertosi menapa ta sababipun dene jengandika anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun kepareng ingkang bapa ngangeluaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Yayi semantun ingkang Raka ngawangga tumunten kula cemadhong dawuh mugi kepareng hamba barana ingkang kathah dhateng Raka ngawangga. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela wonten paridamel menapa dene paduka Yayi Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun menika Yayi Prabu Ngastina. Paman Arya Bapa Durna wonten timbalan nggih. Wonten timbalan ing Adhawa nggih. Wiwit Pandhawa nampi triman kanugrahan wujuding negari Gendra Prasta. Tumlingga sak mangke Yayi Prabu Puntadewa anggenipun lenggah dampar wonten negari Ngamarta dangu sangsaning dangu
saya wimbuh kuncara negari Ngamarta kalukengrat Hanjayeng Bawana nadyan jembaripun negari Ngamarta menika persasat namung sapra sekawanipun negari Ngastina nanging kuwatir raos sing manah kula dangu sangsaning dangu kuncaraning negari Ngastina menika badhe kendhe dhateng kuncaraning negari Ngamarta ketitik sampun kathah para kawula ingkang sami nilar negari Ngastina tumuli ngiyup wonten pangwaosipun para Pandhawa bawan dika ngertos piyambak kamulyaning Pandhawa menika tumrap kula dados sengsaranipun Duryudana ya lair ya batin mila nadyan jagat menika sampun sami mestani yen to Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek monggo anggenipun sami badhe mestani nanging tumrap Duryudana sampun kula tetepaken bilih Pandhawa menika nadyan kadang kula piyambak nanging gesangipun para Pandhawa menika mujudaken kelilip tumrapipun Duryudana tumrap kula Pandhawa menika satru mungging cangklakan boten lega raos sing manahipun Duryudana menawi dereng sumerep Pandhawa menika ngatang-atang dados badhang Pandhawa sirna saking lumahing bumi kruping langit monggo dinten mangke sumebar warata saindenging jagat bilih para Pandhawa nedya mbangun negari Ngamarta menika saya damel bingung raos sing manah kula saya damel kodheng manahipun ingkang putra ing Ngastina Pandhawa ingkang nembe kemawon lenggah dampar Yai Prabu Punta sak kadang kadhean nembe kemawon mangreh kawula negari Ngamarta menawi dipun tanding kaliyan pun Duryudana menika ngibaratipun bumi langit kula sampun ngasta bahwa perintah negari Ngastina mataun-taun ewadene Pandhawa nembe kemawon dados nalindra ewadene indak ing negari nglangkungi dhateng negari Ngastina kawontenan ingkang kados mekaten menika ndadosaken bingung raos sing manah kula mila tumuli kula nglempakaken sangganing para sepuh supados dinten sak mangke gawe srana Pandhawa aja nganti kelakon nggone bangun negara Ngamarta angka 2 syukur bagi Pandhawa saged sirna saking lumahing bumi kreping langit menika ingkang kula jangka Paman Haryo Sengguni nyawa-nyawa jimat kula nuwun sewu nggih jebul boten kanthi kanyana-nyana penggalih paduka menika sami kalian manahipun ing abdi kepatihan sareng kula mireng bilih para Pandhawa menika badhe mbangun negari Ngamarta menika tumuli manahipun ing abdi kepatihan menika kuwatir inggih krana setunggal mangke para Pandhawa saya Hanjayeng Bawana Pandhawa saya kalukengrat satemah kathah para kawula ingkang sami ngiyup dhateng para Pandhawa ing mekaten ndadosaken kawula Ngastina dangu sangsaning dangu badhe telas krana sami ngiyup wonten pangwaosipun para Pandhawa menika nggih ndadosaken kuwatir raos sing manah kula syukur menawi jengandika anak Prabu tumunten nggadahi raos ingkang sami kaliyan bapa ing kepatihan malah dinten sak mangke saking pemanggihipun ingkang bapa ing kepatihan pepanggihan menika rinantam supados sak mangke manggihaken srana Pandhawa menika gagar anggenipun badhe mbangun negari Ngamarta angka 2 syukur menawi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit lha ngaten pemanggihipun paman sami kaliyan pemanggihipun ingkang putra ing Ngastina menika nggih samangke kula nyuwun dawuh srana menapa ing kedah katindaken supaya Pandhawa gagar wigar anggone bangun negara Ngamarta luwih-luwih sapa ingkang saged lan bisa gawe srana sirnaning para Pandhawa menika kula borongaken dhateng para sepuh ingkang sami anjenengi lenggah nyawa-nyawa jimat kula nggih semban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan nuwun sewu nadyan manahipun ingkang bapa nggadahi raos sewas lan kuwatir namung babakan igu pertikel anggen paduka paring dawuh supados dados sarana purunging Pandhawa mbangun negari Ngamarta agengipun Pandhawa sirna nuwun sewu blaka suta blak kotang terus terang inggih menika ingkang angel dipun jangka menika ingkang angel dipun jangkah
Sabab lupiya ingkang sampun kelampah pendak-pendak kula lan paduka anak Prabu damel karti sampeka sirnaning para Pandhawa tartemtu boten saged kaleksanan. Pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten dumugining pejah nanging malah nemu kanugrahan menika longgir ingkang dadosaken ingkang bapa bingung raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Paman Haryo Sengguni wonten dawuh nadyan bingung penggalih panjenengan mestine patih menika duweni go partikel ingkang dipun unjukaken dhateng nalindranipun. Kula nyuwun paman ingkang kebak ing reh iku partikel dinten samangke kula aturi paring dawuh pripun carane supaya Pandhawa aja nganti lono urip ana ing jagat. Pandhawa aja nganti saya kuncara. Yen to Pandhawa saya kuncara bakal ngendhih marang kuncaraning Duryudana ingkang mekaten dados kesengsaraning manahipun ingkang putra Ngastina. Adih nyawa-nyawa jimat kula. Menawi paduka tumunten meksa dhateng ingkang bapa kula dereng saged munjuk atur ewa semanten. Wonten ing paheman datul ya negari Ngastina menika mboten namung ing ngabdi kepatihan piyambak. Nanging wonten Kakang Penemban Durna ugi wonten anak Prabu Karna ing Awangga. Monggo paduka aturi nyuwun pemanggihipun Kakang Penemban Durna menapa Kakang Prabu utawi anak Prabu ing Awangga supados sak mangke caos iku partikel dhateng jengandika anak Prabu ing Ngastina. Bawa Durna wonten dawuh nggih. Menggah pemanggihipun Bawa Durna babagan raos pangraos kula ingkang mekaten menika kala wau. Miturut Bapa Penemban Durna kados pundi? Oh, nggih. Menawi dipun kemarengaken kula munjuk paduka anak Prabu Ngastina. Kula mboten badhe nglepataken dhateng penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Jer menika sampun kamanungsan tegesipun. Menika sampun satrepipun menawi paduka menika nggadahi raos kuwatir. Salebeting penggalih jarakan jengandika menika nganggep dhateng para Pandhawa menika mboten sederek malih nanging sampun mujudaken satunggiling satru utawi mengsah tumrapipun anak Prabu Ngastina. Nggih, Bawa Durna. Mila menawi jengandika lajeng nggadahi raos kuwatir babagan Pandhawanipun badhe mbangun negari Ngamarta. Menika sampun satrepipun lan jengandika nggadahi pemanggih damel srana supados sakmangke Pandhawa gagal nggone mbangun Ngamarta. Angka kalih Pandhawa pejah. Menika ingin dipun jangka dening anak Prabu Ngastina. Kula semanggaken Bapa Durna anggenipun pados rana supados Pandhawa enggalo sirna saking lumahing bumi kreping langit. Nuwun sewu, Ger. Janipun menawi Pandhawa gangsal menika mboten gadahi kekiyatan menapa-menapa lan pemanggihipun winates. Namung wonten ing Pandhawa menika tansah dipun namping-nampingi satunggiling titah mustikaning jagat inggih menika setunggal Nata Ndarawati, angka kalih inggih menika wong loro saudon telu saurupan ingkang nyatanipun piyambakipun menika namung derajatipun gedibal nanging ageng dayanipun tumraping para Pandhawa. Sapa Kakang? Lho, anak Prabu Ndarawati karo Semar Badranaya Dipati. Ngono ya. Nggih. Pandhawa nek tanpa diampingi dening Nata Ndarawati kaliyan Semar Badranaya, oh, Pandhawa menika mboten gadahi kekuatan napa-napa, ya mung wujud satriya lumrah ngono wae. Ning gandeng diamping-amping karo Nata Ndarawati sartaning Semar Badranaya, mula ora jeneng mokal yen to Pandhawa anak-anak kula Ngamarta menika manjila gesangipun igo pertikelipun kathah. Ning dudu igo pertikeling para Pandhawa, iku igo pertikeling Nata Ndarawati lan Semar Badranaya. Mula ora aneh jaman wonten lakon Semar Boyong biyen kula ketayalan boyong Semar kepengin boyong Badranaya supaya ngomong marang para Kurawa ning nyatane gagar wigar tenantuk karya. Semar nemtokake ngomong marang para Pandhawa ya wis tegese kuwi kanugrahan tumraping para Pandhawa. Ngono ya Kakang. Dipati. Wis sampeyan mang niteni jaman sampeyan gawe sirnaning para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa. Nalika bali gala-gala obong-obongan ana ning kutha Waranawata. Semar sanake ya ning kono. Pandhawa tanpa diampingi dening Semar tangelamun Pandhawa iso lolos saka bebaya geni. Ngono ya. Nalika Bratasena dikon babat Wanamarta, satemah Pandhawa entuk negara Indraprasta. Semar ya melu ning kono. Nek tanpa Semar, Bratasena mesti mudhar ning Wanamarta. Ora ana wong sing kuat ngapan ning alas Wanamarta, sing gawat kliwat wingit kepati satu mati jalma mara keplayu. Nggih. Leres Kakang Durna. Lah nggih. Mula gandeng sing dadi kekuatane
Pandhawa niku sinuwun Ndarawati kalih Semar Badranaya. Nah, panjenengan wis iso mestheke nek kekuwataning Pandhawa menika mapan ning Nata Ndarawati lan Semar Badranaya. Saka iku partikel kula kudune nek arep mateni Pandhawa kudu iso mateni Nata Ndarawati karo Semar. Ah, gene pinter. Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek mateni Nata Ndarawati kalih mateni Semar niku carane pripun? Mboten wonten carane. Lho kok mboten wonten carane? Lho, tegese angel dijangkah patine, Depate. Sinuwun Ndarawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sinuwun Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Mula ora aneh nek luput senjata tawa, tegese ora kena dijangka patine Nata Ndarawati. Ngoten. Nek kejaba saka niku nek pancen ora iso gawe pati ning Nata Ndarawati, ya liyane sing ngampi-ngampi karo para Pandhawa, Semar Badranaya. Nah, Semar niku derajating batur. Saniki kula tak takon karo Kakang Mremban Durna, pripun carane mateni Semar? Carane ya angel. Mboten sampeyan niku jane niku ngendika kok ning kok mbuntokke pengendika sampeyan dhewe ora ana jalan keluare niku pripun? Lho pancen angel lho Dipate, nuwun sewu. Sampeyan nek pancen urung prisa kula caosi prisa. Semar iki ketoke batur. Ning nika ya dewa ngejawantah. Nika malah kakangne Bathara Guru Sang Hyang Ismaya. Ngaten. Dadi Pandhawa nika entuk kebejan diampi-ampi karo Nata Ndarawati, diampi-ampi karo Semar Badranaya. Mula Pandhawa angel dipateni. Ngoten nggih. Nggih. Saking ngeten mawon. Mboten sah mikir Nata Ndarawati, ora usah mikir Semar Badranaya. Nek cara materi Pandhawa menika pripun? Oh, nek tanpa ana Nata Ndarawati, tanpa ana Semar, Pandhawa menika gampang dipateni. Gampang dipateni. Ngoten. Nggih. Pun dinteni mawon mengke nek lengane entek rak mati dhewe. Sampeyan ampun ngomong sembrono lho. Kakang Durna niki wau apik banget, penting kok sampeyan kok dadi glece sak penake dhewe. Nuwun sewu nggih, Dipate. Nggih. Pandhawa nika nek ajeng mateni para Pandhawa niku aja dimbaka siji. Niku angel patine. Ngoten. Pandhawa niku nek dipateni mbaka siji angel matine merga nuwun sewu ujaring para sepuh, ujaring para kakek-kakek, ujaring para panata gama nyebutake Pandhawa niku ora iso dipisah-pisahake merga nika raga 5 nyawa siji. Raga 5 nyawa siji, raga 5 nyawa siji. Niku perlambange wong urip ning alam padang. Puntadewa nika perlambanging sabar, trima, ikhlas, asih, tresna. Niku perlambanging si Puntadewa. Nggih. Werkudara niku perlambange wong sing duwe kasantosan, wong sing duwe kekuatan. Wong sing ora nate mingkuh saka napa kemawon niku perlambange Werkudara. Janaka niku perlambanging nepsu. Menungsa urip ning alam padang niku kedurungan nepsu pirang-pirang. Niku lambange Janaka. Mula Janaka niku nek teng dunia pewayangan nggih. Niku seneng rabi niku perlambanging nepsu birahi. Oh, ngoten. Nekula Sedewa niku perlambanging lahir lan batin sing manunggal dadi siji. Lati-ati pakarti nyawiji niku Nekula Sedewa. Mula wong sing iso maca karo para Pandhawa niku janjane Pandhawa niku lambange wong urip ning alam padang. Nek arep mateni karo Pandhawa, mbaka si niku tangel lamun lakone. Sampeyan kelingan ndek jaman ngapusi Bratasena anak kula murid Mang Demi terus Mang Cemplungke enten Sumarupas. Nggih ta? Nggih. Bratasena mboten tekaning pati ning malah entuk tirta rasa kundha. Sapa sing ngombe wujuding tirta rasa kundha, kekuwatane wuwuh 100 gajah. Mongko nek ngombe entek sak kendi, wuwuh 100 gajah. Werkudara entuk utawa kuat ngombe 8 kendi, tegese Werkudara niku kekuwatane 800 gajah nek nesu. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Nalika Werkudara kula dawuh supados golek banyu suci Perwitasari, nggih ta? Nggih. Niku jane nggone ora teng segara. Ning merga kula niku manut karo omongan sampeyan supaya Werkudara tekaning pati, kula apusi nyemplung telenging segara. Ning merga Werkudara niku duwe kapercayan karo Begawan Durna. Gedhening percaya niku iso nuwuhake Werkudara entuk kanugrahan ketemu karo Sang Ruci Bathara. Tumunten pikantuk tirta pawitra maning suci. Mongko janjane niat kula ming manut karo sampeyan supaya Werkudara tekaning pati. Ning dilalah Werkudara malah entuk banyu suci Perwitasari. Dadi sing entukke Werkudara banyu suci Perwitasari niku senes sampeyan. Mboten kula. Sampeyan ora ngerti nek teng
segara niku wonten dewa ruci. Boten ngerti. Ning merga Werkudara percaya karo bapak gurune. Napa-napa niku nek dilambari kapercayan niku bakal iso nemahi kok Dipate. Nggih Kakang Tuna. Sing jeneng tatu suwek, mongko gedhe nganti metu akeh banget niku nek percaya karo wit mandingan. Nggih. Niku dimamah dipopokke ya mari tenan, ya bampet tenan. Wadene nek ora percaya, lah mbok tekan tambani nganggo apa wae mesti ora bakal mari. Nadan sampean niku lara, nuwun sewu lho niku cara modern disuntikke teng dokter. Sampean wis maido karo doktere, ya ora mari. Ngoten nggih. Nek sampean percaya, nadan urung kok disuntik. Lagi diperiksa wis sampean wis mari kok. Urung ngombe obate. Lagi didumuk dokter wae mari, saya dokter wedok. Mesti mari. Nggih. Mesti percaya sampeyan. Mesti percaya. Niku bab kapercayan. Mula babakan mejahi para Pandhawa menika nuwun sewu kedadipun petung kanthi manahing keganep. Kedadipun petung aja nganti sembrono, aja nganti sak kepenake dhewe. Nek nganggo karti sampeka, Pandhawa niku janjane ora iso diapusi. Pandhawa niku janjane ora iso diapusi. Nek sampean nganggo karti sampeka, cara sing manggunake cara mbiyen-mbiyen, jane Pandhawa niku wis do ngerti. Ning merga ora kepengin gawe gelaning wong tuwa, Pandhawa mung manut. Jroning manut kanthi tata-tata lair lan batine, mbok menawa ana apa-apa, mula Pandhawa ora tau tekaning pati merga wis ngerti. Ngoten nggih, Kang. Nggih. Jaman ajeng mangobong niku Pandhawa ya wis ngerti. Buktine Dewi Kunti Talibrata weling karo si Bratasena. Bratasena, adi-adimu kakangmu do turu kabeh kepati. Kowe aja turu, mergo rasaku ora kepenak. Ngantuk kaya ngapa melek ya ngger. Bratasena saguh, mula nalika mangobong bale gala-gala mbiyen, Werkudara Bratasena niku tesih dereng tilem teng jero pesanggrahan, mula adi-adine sak ibune sak ponokawan disaut digawa mlayu. Lho niku jane wis do ngerti. Sampeyan niku ketok apik-apik ning ngarepe Pandhawa niku jane wis do ngerti nek sampeyan niku pancen nuwun sewu. Sing arep gawe cintrakaning para Pandhawa. Oh, Tuna. Wonten dawuh nggih. Kula mboten kepengin sampeyan criyos babagan kesaenanipun para Pandhawa. Menika damel sakit manah kula. Pandhawa dikaya ngapa menika namung menungsa lumrah sami kaliyan kula. Kaya menapa panjenengan menika tansah ngetingalaken kesaenanipun para Pandhawa yen kula Bapa Durna Lemulang sarta Lingrengku Siswa Kurawa lan Pandhawa menika banjing demban jiladan. Mboten nggih, mboten. Mboten. Kula matur kados mekaten menika kala wau mboten kok kula menika ngapik-apik dhateng para Pandhawa menika mboten. Nek kasunyatan kados mekaten mila samangke kula suwun kanthi sanget supados para Kurawa menika tansah nulat dhateng para Pandhawa supados dados satriya ingkang tamtama, satriya ingkang teguh timbul ing swasana menapa kemawon. Niku jenenge sampeyan ngapik-apik para Pandhawa, ngelek-elek para Kurawa. Lho, nyatane pancen beda banget kok Dipati. Kurawa karo Pandhawa ki beda banget. Nek pancen beda, sing salah dudu siswane ning gurune. Aja ngawur, aja ngawur. Aja sak kepenake dhewe kowe ngarani guru ya tak anggap elek. Nuwun sewu, nyatane dadine kok beda. Dadine beda ki perkarane le nampa ilmu sak kepenake dhewe. Le nampa ilmu murid-murid kula. Nek Pandhawa niku nampa ilmu kanthi apik, kanthi becik, mongko ya tuwajuh Pandhawa tak nai ilmu iki. Lakonana poso 40 dina 40 bengi karo Pandhawa ya dilakoni tenan. Nek Kurawa niku nuwun sewu, kon poso 3 dina wae ora kuat. Ndi sing ngakune mah. Ndi sing nek poso migren, werna-werna Dipati. Monggo nuwun sewu, sregepe wis sregep Pandhawa mbangane Kurawa. Sing jeneng Pandhawa niku nek kula ken mlebu jam 8 esuk, Pandhawa mlebu jam 8 esuk. Iki ana ngelmu guna kasantikan tinatah mendat jinromenter tinumbak bengkung sinuduk putung. 7:30 pendo sedakep teng meja kabeh. Ngenteni gurune. Mastuti dawuhing guru, kula wulang kula tulis teng blabak. Niku ya dicateti kabeh. Do nggawa buku kabeh. Kanthi pepacoh kaya aja nganti tumindak kaya ngene, ya dilakoni kabeh. Sampeyan ora tau ndampingi Kurawa kok anak-anak sampeyan. Kurawa jam 09.00 ki ana pelajaran. 9:30 kula mlebu urung ana wong. Mengenten Durmagati, Citraksa, Citraksi, mejane dekke siji terus do adep-adepan, do kiyu-kiyu. Teng sekolah napa kaya ngoten niku napa apik. Monggo nek kula wulang niku ya ming ana Durmagati ketoke sedeku ning matane merem.
blas ora gatekke. Iki lakonono poso 40 dina 40 bengi, ngono. Do dilakoni Citraksi niki kuat 40 dina teng Senthong ora metu wong karo bojone. Amboyo setahun. Nggih. Niku lho bedane Kurawa karo Pandhawa, kula ora bedak-bedake ning kula matur apa anane. Nuwun sewu Dik Pate. Nggih. Sing jeneng Amarta kok saya menjila menika mergane padha sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan antaraning pengarep lan para kawula menika manunggal dadi siji. Mula jenenge manunggaling kawula lawan Gusti. Pandhawa caket kalian para kawula, pendak-pendak Pandhawa menika caket kalian para kawula, nyedhaki ati ning para kawula. Kawula ya caket karo para Pandhawa. Mula ora aneh nek negara Ngamarta ki saya apik, saya menjila, saya kuncara. Saniki mang gagas. Napa tahu sampean dadi patih cedhak karo para kawula? Mboten tahu, nggih ta? Malah sajae sampean niku nek karo kawula sing rada ora duwe, wah le ngece sak pinake dhewe. Kula kerep lho weruh sampean menehi dus-dusan ning ngene kawula, nyok dipangan. Mangane ngelih. Napa kaya ngene iku watake patih? Derajate beda. Derajate beda rak teng donya. Nuwun sewu, sesuk sampean nek pun sowan ngersaning Gusti, derajat pangkat iku mboten kanggo. Sampeyan karo para kawula niku derajate padha teng ngarepe Gusti sing Maha Kuwasa. Oh, sampeyan niku ora tau melu pengajian. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Dadi wis satrepe sing jeneng aja kok kawula. Kawula ning negara Ngamarta niku nek ratune arep lenggah siniwaka niku pun jentrek-jentrek meneng kabeh, mongko do lenggah kabeh, sedeku mari kelu ngestu padha dawing ratu. Ning nek ngestina cobi Mang Jajak, Mang Gagas. Ratune wis lenggah siniwaka, kawulane ya do jentrek-jentrek, do omong-omongan dhewe. Do celpi. Ora gatekke karo dawuh Nalendra. Sak kepenake dhewe. Endi ana sing benake stagen? Endi ana sing benake kemben? Alobok kok dienggo. Ayo kabar-kabar. Niku kawulane durung wiyagane. Tekan ngendi. Sing jeneng pengrawit Ngamarta niku. Nek wis dandan niku wirane ya apik, sandangane ya apik, lek nganggo iket ya mlenet tenan tekan dhuwur alis. Monggo nek di wis munggah panggung terus meneng kabeh. Ngenteni bukane si Bonang. Bonang buka terus nabuh ora ana sing rame. Bar suwuk ya ora ana sing omong-omongan, menengan. Paling mung do nyumet rokok, meneng. Ora do ting gedabikan ra karo-karuan. Beda nek karo pengrawit Kurawa. Teko ning nggone rung dimanggake mangan wis jupuk dhewe-dhewe. Iki Kurawa kuwi buah dienggo tamu jukuki. Ah, sampe nek dhewe ora. Engko bar nabuh isih cenanangan, ngomong rono, ngomong rene. Jaluki rokok penonton, nah ya wis. Kena lungguh panggung ning nyogok rokok, ayo. Kaya ngono kok arep dadi tresnani karo para masyarakat. Sinden Ngamarta wae beda karo sinden Kurawa. Wila tekan sinden ben kula oncaki kabeh babar pisan. Nggih. Ngoten nggih Kang. Nggih. Niki beda sinden Ngamarta niku arepa cacahe akeh, arepa kebayake ora pati apik. Ning gandeng wonge niku apik-apik tenan tur dasare ya ngabekti karo nalendrane. Lungguh jentrek-jentrek niku ora ana sing ngomong, ora ana sing pripun-pripun. Ngetokke nek pancen niat nyambut gawe, anteng jatmika. Lambene digawe rada mesem men disawangke kepenak. Mripate digawe mblalak-mblalak. Men disawang ya kepenak. Cul gendeng kur kabeh ya muni kur kabeh. Ora ana kur kok karo mamah. Niku ora ana. Nek sinden Kurawa wah wis gagas niku wis marahi. Nek ora gedhe atine jembar ususe dawa gedhe atine dawa. Gedhe ususe dawa. Gedhe atine dawa ususe niku wis ora kuat nggawa sinden Kurawa ora bakal kuat. Oh, nggih tenan. Ngerti wis linggo nang panggung ya. Wah, ibut dhewe ra karuan. Ndi sing setagene kurang kenceng. Ndi sing bengese kendledeken dibenake ra. Mangga terus do nyekel HP do selfie ndi sing lambene ngisor dijokke sithik. Di selfie terus dipoto kirim ke kanca-kancane.
Malam ini ditekik temuwuh. Apa rumasane samben bengi iki rupane Malik napa piye ta ya? Oh samben bengi rupane ya mung padha ya mung kaya ngono kuwi kok. Aku kejaba nek di aku rada beda. Awang rupane kaya ngono padha kabeh kok ora ana undhakane babar blas kok mesti do foto do di. Ah wis marai. Sing bukake wis jelek. Sing deloke ming oh kuwi meneh. Nggih Kakang Durna. Nggih. Oh Durna. Wonten dawuh. Kula mboten rembug perkawis pengrawit. Kula mboten ngrembug sinden niku dudu kewajibanipun Duryudana. Ning kula ngrembug perkara patine Pandhawa niku pripun carane supaya enggal kalaksanan. Kakang Durna mang caos atur kersanipun anak Prabu Duryudana supados damel lega penggalipun anak Prabu Duryudana. Menawi Kurawa kemawon boten saged lampahi nggih, boten saged lampahi. Ha kejawi menawi Kurawa lan Paduka anak Prabu menika nyuwun tulung dhateng sinten kemawon ingkang kegiatanipun sami kalian Semar menapa dene Natandrawati, kula kinten menika nembe saged gadah pengajeng-ajeng bilih Pandhawa sirna margalayu. Nanging menawi namung kegiatanipun Adipati Harya Senguni Bapa Durna tuwin anak Prabu Ngawangga, oh taunana windanana mboten wonten ingkang saged ngawonaken para Pandhawa menawi tasih dipun amping-ampingi Natandrawati kalian pun Semar Badranaya. Sidhem jroning pasewakan nalika semanten namung Sungkawa nata ing Astina Prabu Duryudana. Jroning galih nalika semanten petang-petang pripun caranipun supados saged mejahi sangya para Pandhawa. Dados sakuling mangke sungkawaning nata Ngastina nganti sumundul wonten ing kayiwangan Dandang Mangure. Mila tanggap Sang Hyang Pandya Bathari Durga sigra tumiyup onyang madyaning negari Ngastina karya jingak kang samya mulat. Jagat Dewa Bathara dadosaken kagiat raosing manah kula Hyang Bathari Durga ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang Pandya Bathari. Tobat sode selikur dina. Duryudana tak tampa kowe ngabekti karo Hyangmu Pandya Bathari Durga liwat pangestuning pun Hyang wae tampanana ya nggir. Kula pendika jimat paripih dayanana ing kasantosan. Nuwun sewu Pandya Bathari Durga kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tobat. Patih Sengkuni tak tampa ora liwat pangestu tampanana ya Patih Sengkuni. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Oh, Pandya Bathari Durga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pandya Bathari Durna tak tampa. Pangestu tampanana ya Kumbayana. Oh inggih kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Pandya Bathari Duryudana wonten timbalan ing adhau. Nganti gawe geger sangyaning para baju barat jim setan mriprayangan ing mapan ana ing Dandang Mangure. Nggonmu duwe rasa sedih. Wekasan utuh marang para dewa, akarya bingung sangyaning para baju barat. Tumuli ulun budal saka ing Dandang Mangure, praptane negara Ngastina ing wegati amung kepengin ngerti apa to kang dadi darunane dene mengkono rasa pangrasamu nggir. Hyang Bathari, ana apa Duryudana? Estunipun gesang kula menika boten jenak. Gesang kula menika boten tentrem. Kula gesang wonten ing Madyabada menika ngibaratipun kadidene ancik-ancik pucuke ngeri. Lire piye dene kowe matur ingkang kaya mengkono? Inggih, sabab kula menika gadhahi mengsah nadyan sami nyebat menika sederek kula piyambak. Nanging tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklaan menika mengsah kula ingkang kedah kula singkiraken boten sanes kejawi namung para Pandhawa. Monggo Pandhawa dinten sak mangke nedya mbangun negari Ngamarta. Kuwatir raos ing manah kula menawi kalukeng ngerat utawi kuncaraning negari Ngastina menika mangke kendhih krana kuncaraning negari Ngamarta. Tanwurunga muspra tanpa gunanggen kula lenggah dampar negari Ngastina. Negari ingkang ageng tuwing agung. Nyatanipun kawon prabawa kaliyan negari Ngamarta menika angka sewisan. Dene ingkang salajengipun niat kula nglembahaken para sepuh namung damel srana supados sak mangke Pandhawa aja nganti lono urip ing alam padhang.
Pandhawa ndang dicuncuk keta umuripun. Kula selak kepengin nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dados batang sirna saking lumahing bumi kureping langit Eyang Badari. Yana tewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan wong aprang kasangsaran batobat Duryudana kula wonten paring adhawuh ibarate kaya tetembungan tumbuh entuk tutup liripun kados pundi Pandya Bedari paring dawuh ing mekaten ngerti ya wis ana sawetara dina iki pancen aku kuwi nampa penangis anakku lanang ya kuwi Bathara Kala ingkang kepengin banget ya kuwi mangan daging bocah Sukerta mongko ingkang den ajab sarta diincim tanah liya kejaba para Pandhawa mula gandeng kowe duwe niat gawe pati ning para Pandhawa kowe aja kuwatir ya nggih raja kuwatir dina samengko gandeng wis matur marang pon ibu aku sago gawe srana pati ning para Pandhawa supaya gawe lega atimu Duryudana jagat Dewa Bathara Kanjeng maturaken panuwun ingkang tanpa pindhan dene jengandika Kanjeng Hyang sampun kepareng udaneni menawa dados niating manah kula Kanjeng Hyang iya nanging kejaba saka kuwi nggone pon Hyang bakal mbudidaya gawe pati ning para Pandhawa kuwi ibarate kaya dene Jer Basuki mawa Beya ora ana wujuding gegayuhan ingkang tanpa pambudidaya sarta tanpa prabeya prabeyanipun menapa kula badhe sagah ngudaneni aku mung njaluk ya nggih upama mengko Pandhawa kelakon tekaning pati sesa upama wis kelakon perang Bratayuda Jaya Pinangun tak jaluk kanthi banget Kurawa ora bakal kelakon munggah ning kasuwargan utawa ning alamantara sowan ngersaning Gusti nanging tak jaluk kabeh kuwandaning para sata Kurawa sukmane dadi balaning Bedari Durga dene kuwandaning Kurawa dadi panganing baju barat piye sago ora Duryudana kados pundi paman pun dipun sagahi mawon mboten apa-apa kula benjang boten pikantuk margi sampun to benjang menika sampun dipun aspal sedayanipun dados mergi menika padang sedaya kuwandaning para sata Kurawa dados panganing baju barat tiyang ingkang sampun pejah menika mboten badhe ngrasakaken dhateng raganipun piyambak-piyambak raga menika badhe dipun jur krana dipun pendhem utawi wonten petak wonten ing siti raga menika badhe dipun jur dening gagak dipun odol-odol dening satu kewan sampun boten ngraosaken dipun ikhlasaken kemawon Hyang menawi namung menika pitumbasipun dipun sekseni kiblat papat segara gunung isining rina wengi Duryudana sakurawanipun sagah minjang menawi pejah wonten Bratayuda kuwandanipun dados tedanipun baju barat bumi langit nekseni lho Nger kok mekaten to Nger ngantos panjenengan ngikhlasaken dhateng raganipun kadang-kadang panjenengan piyambak dados tedanipun baju barat oh nuwun sewu Nger menika lepat Nger menika lepat wis sampeyan rasakaken gunem tanpa duna Kakang Durna sampeyan mingkari nglakoni kosek Dipati kosek aku ora nyoroke ragaku dadi panganing baju barat lho Di nuwun sewu sampeyan iku klebu Kurawa dudu kula dudu Kurawa kula niku mung wong neneka kula niku entuk pangkat derajat minangka dadi pendhita wonten negaring Astina dadi kula menika sak jawining rangkah para sata Kurawa nek ngoten sampeyan ora lahir batin litresna karo Kurawa lahir batin ora sampeyan ngandhake lahir batin kok ora gelem dadi panganing baju barat Boduna wonten dawuh ketok lorek sampeyan lahir teng Astina batin sampeyan ngrangkul Pandhawa oh mboten Ger mboten
Lahir batos kula menika sumya dhateng pangarep paduka anak Prabu Ngastina. Nek pancen lahir batin ora sandadakaken gunung tanpa guna. Napa sing pun kula ngendikake kudu kelakon lan sadaya kudu ngestu padha dawuhing Nalindra. Ora sah lola-lole. Sampeyan ki mung kari manut kok angger anu mung lola-lole. Pundi buktine nek sampeyan tresna kali Kurawa? Oh nggih, nang ngaten. Kula namung ndederek kersa paduka anak Prabu Ngastina. Sumangga, Nger. Kula Duryudana wonten dawuh, Eyang. Dina samengko aku njaluk pamit tata-tata ngrakit cara supaya aku bisa gawe patining para Pandhawa luwih saka Bage bisa gawe patining Semar. Merga Semar kuwi pancen dadi klilip tumraping para baju barat. Kula semanggaken nanging Kurawa aja padha mangko asta wisa lumung ngentasi perkara ya, Nger. Ketamna sangganing para sata Kurawa nderek marang tindakku raketang wing padha laku dedemitan sing baku nekseni nggonku bakal gawe srana patining Semar Badranaya. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Ana dawuh mapa Biyung miji karo anakmu Bathara Kala tobat. Ngonmu pirang-pirang dina tansah mutang ngersaning ibumu aku. Dina samengko bakal entuk dalan Bathara Kala. Dalan sing kepiye? Omong ora kelingan nalika kowe kepengin mangan daginging bocah Sukerta. Mara gage rungokno ya Bathara Kala nalika semung aku sowan ana negara Ngastina. Wigatine nanjing karawan sungkawaning Prabu Duryudana. Lah kok jebul ngibarate kaya dene tumbuh entuk tutup nalika semono aku nyuwun mriksa apa to kang dadi sungkawaning Duryudana. Duryudana matur kelawan ibumu yen to kepengin gawe srana patining para Pandhawa. Mula wektu dina iki kaiden sidaning karsa nggonmu kepengin mangan daging para Pandhawa. Biyung piye Kala? Aja gampangke barang sing angel. Aja ngempukke watu ngantoske banyu. Apa yang dadi aturmu kaya mengkono werdine piye? Nadyan para Kurawa kepengin patining para Pandhawa nanging mateni para Pandhawa ora gampang. Mula aja banget-banget nggonmu menehi pengarep-arep karo Bathara Kala. Yen to nganggo wujud kaya mengkene mesti ora bakal kelakon. Banjur kersaning Biyung piye? Marata gage tontonan apa kang dadi sedyaning ibumu? Aku ora bakal wujud Betari Durga. Nanging aku bakal wujud Nalindra gagah pideksa. Kang kaya mengkono gampang nggone nyaketi marang Semar apa dening para Pandhawa Bathara Kala. Lah dalah. Yo yen to pancen kaya mengkono aku mengkari manut kersaning Biyung Durga. Mara gage tututana karepe ibumu Betari Durga iki Bathara Kala. Ya, aku ngerti karepe Biyung Durga nanging srana kaya mengkene durung cukup nggone dadi srana patine Pandhawa. Banjur kowe arep kepiye Bathara Kala? Supaya enggal bisa ngrasake gedhe para Pandhawa. Biyung Durga, aku ora niat wujud Bathara Kala nanging bakal salin wujud kaya dene wujuding pusaka. Mengko yen to wis ketemu karo para Pandhawa pusaka mau lepasno. Oh, lah dalah tak sesepe gedhe para Pandhawa Biyung Durga. Anggro sesumbar lendo bumi konceng kumaludha kuntur katup lumembak penyukangku mambang lumembak penyukangku mambang tu Sang Wisnu Bathara. Wah dalah pancen pinter. Nadyan Pandhawa ora bisa lan angel tekaning pati nanging sarana pusaka kowe bisa tak uncalake sarta bisa tak
lepasake yen tumanduk ana ing dadaning para Pandhawa wekasan kowe bisa ngombe ora kitang sethithik gedhe bocah Sukerta. Yo Biyung Durgamara gage aku gawanen dadi sifat kandel ngono bakal mrajaya para Pandhawa. Jaramaya wonten timbalan ing Adau. Ora ketang sapirangan ketapno para wadyabala nderek marang tindak ingsun. Nuwun sewu paduka badhe tedhak dhateng pundi? Mestine sepisan kudu iso gawe pati ning para Pandhawa. Ning Pandhawa yen to isih sinanding dening Kyai Semar, mesti bakal angel digayu patine. Mula luwih becik gawe patine Semar. Yen wis Semar tekaning pati, gampang nggone mateni para Pandhawa embane kaya mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring. Oh, ladal. Menawi mekaten kula dherekaken bidhal paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya, Jaramaya Jagaya bocah cilik. Lho niki ngestaken dawuh diwaji. Ora pangling lah kok. Nuwun sewu. Gandeng kula menika derajatipun namung Panakawan. Sampeyan Nalendra. Mula kula kedah ngagem tata krami sinuwun panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko kula dereng nate tepang kula dereng nate srawuh. Sampeyan niku Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Nala Garing apa iki isih kancamu apa piye? Duk ngawur Pak. Aku ora tau srawung karo Nalendra Sabrang. Petruk kuwi mbok menawa tepung. Nek ketok-ketok aku kok kaya urung tau ngerti. Bagong kae sing biasane srawunge karo wong nakal-nakal. Kenal ora, Gong? Tepung aku. Lah. Sopo, Gong? Sopo? Sik tak iling-ilingane. Oh, udu. Tak kira sapa? Tak kira sapa? Tak kira nek tusi ae udu. Dedeg piadeke le kejem kok kaya ngawur ora. Sinuwun sampean sinten? Yen kowe takon karo aku Nalendra saka Pudak Setegal. Wah. Pudak Setegal ya. Ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Jayeng Logo. Jayeng Logo? Ya. Kusik aku tak takon karo kowe apa kowe jenenge Semar? Mboten wonten kalih kula ingkang nami Semar. Lah pripun to? Walah. Yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Malaya. Ngupaya menyang endi dununging Semar? Semar ngerti yo aku tekan ana ing papan kene niatku mung bakal boyong marang kowe. Apa to sababe dene kowe bakal tak boyong? Negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Mongko cetha dawuhing dewa yen to aku kudu boyong Semar. Wigatine negaraku iso waluya temahing jati dadi mamulya. Negaraku bisa sirep pagebluk ing tumama ana ing prajaku ya kuwi Pudak Setegal. Yen to negaraku ditumbali nganggo getih Semar Badranaya, Semar kowe manut ora boyong eneng negaraku dina iki engko. Reng kok kowe to, Reng? Biasane iki Bagong kok wes ya nganggo ganti apa terus sing ngerol kok mengkon Bagong terus. Gareng ya butuh punya nama. Waduh. Butuh tampil. Nala Gareng kowe arep ngopo? Sinuwun Prabu sapa? Jayeng Logo. Ya, aku Nalendra Prabu Jayeng Logo. Sapa iki? Wong kok kaya terwelu nyeletak bathukmu ki apa piye? Wah, iya wangun nek kowe nek nesu wangun padake rumangsane menungsa iki. Wah, lah menungsa. Sapa kowe anake Semar sing barep insinyur Nala Gareng? Nganggo insinyur barang lulusan ngendi rek cerewet Petruk rasah nyangkem. Nggo ngapusi iki bebas wae. Insinyur IR
Insinyur Nalagareng dasar kepara nyata. Kowe sapa? Prabu Jayeng Loka saka negara Pudak Tegal. Kongas nggonmu ngaturake kawan Semar Badranaya, ya kuwi bapakku ya ayahku. Kowe ngandhake ento negaramu ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore mati sore lara esuk ketiwasan. Lan nampa sasmitaning dewa yen to bapakku kudu dadi tumbal ning negaramu. Mora aku saiki tak takon karo kowe nek pancen dewa paring sasmita karo kowe, kowe mesti ngerti dewa kuwi sing maring sasmita sapa? Dewa sapa? Wewisike kayangane ngendi? Aja mung paton bisa ngucap. Arep awakku kuru kaya ngene. Nek ditanding karo ratu kaya kowe, ganep 10 ora bakal tak tinggal ucat. Leleng tenan. Munia. Dewa sapa wewisike lan kayangane ngendi? Tak paranane, kayangane tak takonane apa sebabe kok Semar kudu kanggo dadekke sambel anu apa jenenge? Tumbal. Dewa ingkang wisik karo aku. Ming swara tok sing tak tampa. Genah kuwi dudu sasmitaning dewa nanging kuwi tanggamu, kuwi nyetel pidato. Aja waton bisa ngucap kowe. Semar kok arep dienggo tumbal. Ora ana wong ngilangi pegeblok kok dadak nganggo tumbal menungsa. Padha karo materi sampe padane menungsa. Ilanging pageblok ning negaramu ki kudune kowe merintahke marang para kawulamu manembah marang purbaning Hyang Mahanasa. Tansah ngucapake syukur ngersane Gusti dene kawula wis diparingi apa-apa dening dewane ya kuwi Gustine. Ning mergo nggonmu ora tau ngucap syukur, mergo nggonmu tau ora duwe rasa matur nuwun karo Gusti kang karya jagat, mula negaramu diparingi pageblok. Pelekke. Kowe kena Boyong Semar. Waton iso nglangkahi kuwandane Petruk Gandhabala. Lho piye kuwi? Leng apa? Aku sing gedhe. Aku ya mung ngomong tok ngene. Nek kon gelut ya ora wani kok ya men ketok aku ki merabu ngono lho. Men ketok aku ki rada gleleng ya tak kurbanke kowe. Wani ora? Ya wani le wani padha dedege kok. Oh, adikku wis wani. Kena kowe Boyong Semar ning kudu nglangkahi kuwandane kae sing irunge dawa kae. Sing irunge dawa kae sapa? Kae adikku lanang. Ayal Gojo Karang Kardempel. Pira wae wedhus sing mati mungsuh kae. Ya terus. Wontene kowe ora wedi mungsuh adikku Petruk. Langkauna bathange adikku sing matane amba kae. Endi sing matane amba ndi? Nang Leorana. Wah, edian. Wah, wong kok kaya plentong. Plentong nyentrum ndasmu ya. Wah, Bagong wis mulai nganu omongane sak karepku dhewe ngopo kowe? Wani ora, Gong? Wah, sing tak wedeni apane? Ngendi? Wong pamane wong nedar kateteyan. Ayo, metu jepah. Ayo, metu kowe apa aku sing tenane panjenengan. Ayo, mundur. Cegal aku, jaman. Kakangmu kae tututana. Lah kok srintil mlayu dhewe. Nututi karo raja kae mau kakangmu iku nek diantem raja kae mau mesti modar. Pecah sirahe truk tututana. Nggih, wah jan garing iki wis ngrepot-repotke wong tuwa. Bagong tututana. Emoh lho. Lah kok emoh piye? Aman gareng iki senengane ngono kae kok semen ke wae dirasake dhewe. Bagong aja edan. Kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kowe tanpa belani iki piye? Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok cilik. Bagong non. Gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae rak kakangmu to? Nggih. Ayo tututana. Ayo kok sik alon-alon kok. Omong ngene kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kae engko sak diajar ratu Gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men, dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Wong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring apa? Bagong. Non. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan iki rumangsa duwe ponokawan gareng mboten? Lho,
Gareng ki ponokawanku. Ah, nek kowe ngakoni Gareng ki ponokawan sampean, kena ngopo Gareng kena masalah kok sampean mboten ngewangi. Komindo. Abaya sampean ki do menyang wong genah ratune wis digdaya gagah pideksa kulite padha Baladewa dengkul matos. Kok Prabu sampun duka lho, Bagong nganten mriku sok nyuwun. Kok malah do meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngetutke sampean pinten taun? Wis ora iso tak itung. Ha kok sampean meneng wae. Sampean ikhlas nek Gareng mati. Sampean lila nek Petruk mati. Aku ora bakal ikhlas. Mesti bakal tak belani. Ndara Werkudara dimong Gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek Gareng mati, ikhlas nek Petruk mati. Ora. Ngopo begogok nang kono? Sampeyan tau tate dimong Gareng napa durung? Durung ya wis. Ah, syukur. Oh, jan angel kok Baladewa niki jan. Ndur aku takon ngopo? Ndara Werkudara, Ndara Janaka aja mbelani kok Sinuwun Ndarawati kok ora mbelani. Kosek to. Aku dibelani Gareng dek kapan? Belum. Sampeyan niku duwe garwa 3. Niku ora liwat nembung apik-apik to, metu mburi kabeh to. Iya, sing ngunangi sapa? Sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Sampeyan ajeng dicekel Ndara Permadi. Nggih ta? Ndara Permadi nalika semanten dielekke kalih Gareng. Gus, nika Kang Raka, ampun ketegelen. Mbok menawa jodoh niku garising Gusti. Lho, Ndara Rukmini Setya Buma Jembawati arepa dijukuk saka mburi, nek pancen padha tresnane wong sing jeneng anu nambut saling akrama niku gegarane ming seneng keplok tangan loro. Nek wis do keplok tangan loro ajeng dipundi meneh. Terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin niku ora dibujuk Gareng, ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi. Lho, apa ngono tenan? Weh, domongi kok. Asli kula krungu dhewe. Wela dalah. Iya, semen aku njaluk pamit tak mbelani nolo Gareng. Saman tahu durung dilabui karo Gareng? Urung masa dilabui. Saman krasa mboten zaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kandhang. Iya, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa, sing gelut Gareng. Saman mate mboten. Gareng riki niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora Gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Ning dhewe labuh-labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike Gareng ning kono kuwi? Wah, edan. Sing ngono aku dilabuhi Gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ora tolong ajare. Wis tau dilabuhi Gareng ora? Gareng ki anakku. Waduh, klenu Wah, saking mempengku. Sinuwun Puntadewa. Piye Bagong? Sampeyan niku jaman babat Alaswana Marta. Sapa sing nyingkirke jin-jin? Lah sapa? Nala Gareng. Niku nek nggon mantra jin pintere ra jamak-jamak. Sampeyan mboten belani. Aku ra iso perang. Aduh, heeh ya. Iya. Ya wis yo, nonton karo aku yo. Nek 150 gue tuku tiket. Wih, pancen mengar jaluk dhewe kok. Oh, badut to, wong tuwa rak dipancal-pancal wetenge. Kowe senengane nabok yo arep menurut rejeki kok senengane beda to, Men. Bagong aja kurang ajar. Kowe iki sing marahi Ndara Pandhawa ora tau mrene. Anggere mrene tok jaluki tiket. Wong apa kowe? Asline dudu aku, Pak. Asline Bagong sing iki ra menyang Bagong iki. Oh. Sing senengane njaluki apa-apa, Pak. Popo kari. Terus apa jenenge? Terus bakmi. Ayo mau nonton suwe-suwe tekor nek. Men delok wayange dadak ditodong pokari karo rokok sewadah. Sapa kowe? Engko tak duduhi wonge, Pak. Ciri-cirine ndase ra tukul rambute, Pak. Kuwi mung dikeki ora njaluk. Wah, wis cilaka tenan. Bagong kae tututana darat-darat sendiri wis tak akan jawab Bapak Semang. Oh, bentar. Kebabak nyomungging ngalogo. Oh. Wah,
mecece mripate ning kok kendele ora umum. Wah, dalah wangun memper kowe wani. Merga kowe nggawa adimu sing dedeg piateke dhuwur kaya ngono. Petro. Mundur. Iki tak rampungane. Reng, iki awakmu cilik kaya ngono kok diantem kae pisan modar tenan. Petro. Kowe ora ngiyas karo aku lho. Aja ngatoske banyu ngempukke watu lho. Arep kaya ngene iki nek tandhe karo menungsa iki nganti kalah. Wow. Bumi langit tangkep. Wis tenan. Nah, tinggalan. Oh iya. Nek ana apa-apa nyeluk aku, ora sudi aku ora rampungi dhewe. Oh iya. Piye, Neng? Aman. Oke. Anus maning jajaran sukertaning bawana iblis lan menungso murang tata. Lho. Kowe arep mboyong karo Semar Badrayanto dadekke tumbal, apa anggepmu sing doting pendana ngene iki ora ngayom karo Semar Badrayanto ya? Aku anake mbarep. Petro anake nomor 2, Bagong anake nomor 3. Apa tak anggap Semar kuwi wujuding sato kewan kok arep nggo tumbal ning negaramu? Semar arep tak boyong, ora usah dadak nyentri-nyentri suaramu. Wose kowe nek mepalang karepku tak banting ambyar. Piye? Tak banting ambyar. Lah dalah. Wani arau sing tak wedeni apamu? Leno pangindamu. Wah, kurang kaprayitnan. Ketiban sikilen Dara Werkudara. Aku ngerti saiki. Aku lek muni Dara Werkudara seru banget. Dara Werkudara Dara lagi mlaku terus njangkah. Mulane kendele ra jamak-jamak nganggo teknik kok ya le. Nandangi dhewe ya modar. Lho iki ngopo iki? Kowe iki ngopo Gong? Aku arep kaya Werkudara ya. Werkudara. Dungkulmu mlocot ya. Ayo terus ditutke kae. Yo, wah nek kae imbang le. Wah, Werkudara dasar Barajata. Nalindra. Prabu Jayengloga. Ya, Prabu Jayengloga. Ayo. Semar tak jaluk. Boyongan Semar yen wis gletak bathange Werkudara. Wah, jebol dadamu parane.
Aku ki mbelani Ndara. Aku ki ya arep ana ning kalah cepet karo kowe. Masa wong mencolot kon ngerem. Setan ora, demit kowe. Den. Ndara. Napa, Den? Petro. Nun. Ratune tumandang rusuh. Lah pripun? Wah, kupingku dicokot. Wah, panas neng awak. Terus pripun? Kan pripun? Petro. Nun. Wah. Kowe nembango. Aduh. Kok yamene to? Mengko. Wis. Nong tak nong Ndara kula Werkudara satriya ngaloka mboten bakal kasur mungsuh. Ndara Werkudara wong gagah lawan sentosa. Dasar satriya gagah luwih ampuh sapa-sapa. Ndara Werkudara satriya Ndara kula Ndara Werkudara Ndara Werkudara. Penak banget matamu iki. Kene iki Ndara Werkudara iki biyen ngono kuwi. Nek ngene anu Kantaka mesti cedhak aku mesti Petro kowe nembango. Wah, dhek seneng banget terus grega. Ning ngono kuwi lek mlaku. Ayo Tru aku dinyanyake gah. Ayo Tru. Ya Tru nyanyake. Ya enggak mau. Aku nyanyake Tru. Nyanyake ra. Heeh, gong. Tak nyanyake gong, tak ajar kowe. Ya jebol sak gegem tenan. Ya wis. Wah nekat banget kowe ora. Nong Ngopo ya? Aku dikanane kuwi. Ora salah, tak ajar ora. Petro iki nekat e. Iki dagelan Patet Songo bareng dienggo paten. Wis ben. Ora ngono ndak idene ora ono. Ayo ta, Tru. Ayo. Ya. Ngantos-antos lho, Den. Iki mau do nanggap apa iki, Pak? Do nanggap cangkem kula. Tak kira nek kesenian tenan. Sebelum cangkeme Petro. Ngantos-antos, Ndara. Kertane bawana. Wah, dal. Pancen ora iso disangga enteng. Kowe ngembe karo Prabu Jayeng Loga.
ketiban pusakaku. Kyai Candra Wirayang ora jebol Cacamaja tuntang Nalendra Prabu Jayalaba barang. Sapa-sapa Ula tak tembangke kok ora wungu. Bareng tamatke ning dada kok eneng getihe. Iki napa Gus? Ndara Janaka bondo kowe. Ayo. Petro, kowe kena ngopo? Omong sing cethuk. Aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene. Menengo Petro. Nggih. Wis gek tangi. Sampeyan kira tau nuthuk kula lho. Niki kok ketegelen sing buat-buanter banget. Mbaya truk meneng matur sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nuthuk barang. Lha niki wong tuwa lho, Dek. Napa? Dudu aku. Sinten? Bagong. Ora ngawur. Ora ngapa-ngapa kan utus apa ta kowe iki sine tumbak cucuan. Karangka jempel geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, Gong rene. Rene. Ngapa ya, Mas? Mas apa? Kowe nuthuk ndasku, ngono to. Nuthuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka, Bagong. Aja gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Heeh. Mak prinding aku. Karo Kakang nih kok kurang ajar Petro. Eneng ngopo? Kula dereke Dara Werkudara Mungsa Prabu Jayalaga. Iya. Pendak-pendak Dara Werkudara niku kantaka kula tembangke menyang Presata kulinane Dara Werkudara nek kula tembangke mesti terus gregah. Iya. Sare kepati nek kula nembang terus gregah. Goleki kula ngekeki dit. Iya. Niki wau kula tembangke niku mboten obah. Mboten obah blas, mboten obah napa-napa. Sareng kula ungak. Sareng kula ungak dadane enten getihe, Den. Munyok. Ada apa cengelmu kowe?
Ngapa kowe ngunekke aku munyoe? Aku iki ngapa melu nyampar sirahku barang ngapa? Aku ora jarak. Ora sengaja saking kagetku Ndara Werkudara dadane metu getih. Heeh. Edan. Kok biasane dadane metu kusune. Kok metu getih iki piye? Ndara Janaka klepat aku ki ya arep klepat to. Sirahmu ngalang-alangi kok. Ora sengaja. Yakin ora to? Sumpah. Wah lah, mbok bumi langit tangkep. Ora sengaja aku masa aku nendang sirahe kakangku kualat. Oh iya, ya wis nek ora sengaja. Wis kono gek mangket ngono. Ndak sak kadohan to Ndara Janaka. Iya. Asem kleru dalane rame. Gong, aku engko durus mengko. Iya. Kok kleru sik. Wo, liwat gang lor kuwi apa? Oh iya. Tak jaganane. Tak nggawa bendho. Ku anggere liwat kene kesusu argajul raiku. Bres. Yen modal ora. Ning tenan Ndara Werkudara tak nyanyekke ora tangi ora tangi tenan. Dadane metu gedhe, Heeh. Wah, nek ora tak tandinge anu aku tak liwat kene wae terus. Ngerti kok. Demit tenan. Tak buacok sirahe kok ngerti ora. Gus ngatos-atos lho, Den. Belani karo dulurmu tuwa ya. Werkudara wis tak kunjara, tak bondo, tak kringsung sikile. Ayo, yen perlu Pandhawa 5 bakal tak bondo kabeh. Ana kawan Petro nggih matur sinuwun Prabu Darmakusuma. Lepat atur kula Diagung Pangaksami. Iya Petro ora dadi ngopo. Peperangan geger to. Iya geger piye? Ndara Werkudara manjeng mbelani Bapak Semar Cajeng diboyong dening Prabu Jayeng Loga. Wah, tandange Ndara Werkudara mboten kanten-kantenan. Nalika semanten dawah Kantaka terus kula tembake Ndara Werkudara jumeneng malih, majeng malih. Ning mboten ngertos sangkan paraning bilai. Ndara Werkudara kenging pusaka dadane rah ndlewer saking sak lebeting dada terus kula mlajar wadul kali Ndara Janaka. Iya. Werkudara piye? Wis dibondo kali Prabu Jayeng Loga. Terus Janaka Ndara Janaka kuwi majeng. Prabu Jayeng Loga, ayo kakangmu la bondo arep mbelani. Prek. Prek kuwi apa? Ndara Janaka ngantem Prabu Jayeng Loga. Dies klekar candak meneh, antil meneh, dies blangsar. Terus Ndara Sinuwun Jayeng Loga nglepaske panahane. Ndara Janaka kening gendada sep ambruk. Ndara Janaka saniki pun dibondo. Dilebokke teng Pakunjaran. Kula mun jantung kesanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma sinuwun. Ya jagat Dewa Bathara. Yen to pancen kaya mengkono Petro mbok menawa Janaka lan Werkudara wis pinesti kudu tekaning pati. Ya wis
kowe ngerti apa ora yen pati uripe menungsa mau gumantung marang sing gawe jagat. Ampu adikaya ngapa yen wis pinesti kudu tekaning pati bakal 1000 dalane. Muga-muga Janaka Werkudara upama tekaning pati tinampa ning kasuwargan. Gong, piye iki? Kok ming nyemen cilemecenah nyemlet muga-muga tinampa ning kasuwargan. Kok ora nesu ya, Kok? Angel kuwi. Kuwi nesune angel kuwi. Aku iki bojone dijaluk wong dikekke. Ratu sing pancen ikhlas lahir batin aja kok bojone pati uripe dijaluk karo sak pepadane urip. Waton nggo kabagyaning wong liya pati uripe dikekke kok. Ratu getih putih. Ah iya, ning saurarane kudu digawe nesune. Menek sinuwun utawa duwe nesu malik buta mburimu kuwi. Endi tenan kowe? Aku ki mung ngomongke. Kok tak kira ana buta tenan ya. Kaget aku. Wong nek ora nglarani kakangane kok gedun lho. Amping kagete kok sikile mancal bangkekan ora. Sorry ra. Panjenengan mboten duka. Petro wis dadi pestine dhewe-dhewe. Wis aku ora bakal piye-piye. Mbok menawa wis kudu mengkono lakoning Janaka lan Werkudara. Ndak borongake kelawan kowe. Piye mbonmu ngrampungi ratu kae mangsa boronga wong sing arep diboyong bapakmu. Oh nggih mpun. Ya Kang ya. Luweh. Wis kentekan akal aku. Ratu kok adine dipateni musuh kok mbok menawa wis pestine mbok menawa wis kekakep garis sing kuwasa. Piye kuwi? Negara lek arep tentrem piye nek carane kaya ngono kuwi? Ratu boyo nesu apa piye tak weruh sampeyan iki nesu piye ngono lho. Sampe ayo gong terkena Indomaret. Golek kerokan jenggot. Apa kuwi? Wis ora kanggo babar blas nek cara aku. Ana carane ngono kuwi teneh dulure entek kabeh. Sampeyan ora nesu babar blas. Wah, wis ora masuk nek cara aku ora masuk.